Iya. Terima kasih atas penghormatan keempat waranggono yang telah sudi tampil di Pagelaran untuk menghormati itu Bapak Kepala Desa sekeluarga juga masyarakat Pagel, khususnya Bapak dan Ibu yang hadir pada siang sore hari ini. Poro rawuh sugeng siang sugeng amriksani wonten ing Pagelaran seni tari Remutayub gaya pria kembar sekawan. Sampun lumbra lan kapra adat coro Pagel sesuai kali jamane jaman Orde Baru 2000-2003. Atas panyuwunipun inggih menika masyarakat Pagel, Teremo nyuwun dipun paringi selingan jaipongan coro Malang sambutan coro lumajang sur. Sakderenge sambutan kula paringi deleweran rumiyin. Nah, alat-alat persiapan perapen-perapen ada Bapak Dukun Misari, ada Bapak Dukun Jumat. Alat-alat dilengkapi dulu. Ah, yang terhormat Bapak Kepala Desa Pak Sampurno, kami harap ke tempat deleweran Bapak Kampung Ngatri, Bapak Kampung Salijika, sumangga Bapak Kampung Monmaina. Ingriki tayuban ing Desa Pagel menika ajenge deleweran, mugi-mugi anak putune kang wonten Desa Pagel mriki sedaya paringana seger waras slamet mboten wonten alangan setunggal napa-napa nggih. Nggih lan mekaten sami tiyang sepuh wong lurah bapa dukun mae persana-persana kula kang sepuh kang anem napa dinten prasen gen gosaidi. Gen kula mekakat-mekat kula mboten langkung mekakat kula ndhegaken kenyataning Pak inggih, kenyataning kula, kenyataning Pak siswa, kenyataning anak putu Adam kang wonten Desa Pagel mriki sumber agung, sumber dadi, sumber mulia kang blok pancut anggenipun niki sampun netepi sedekah pepanenan ing dinten sakmenika ngaturing bakti dumateng Sang Hyang Ibu Pertiwi sak lumahing bumi sak purba langit sak lekering jagat kang awet kuat dalaken sandang rejeki
medal daratan nang lautan anggene pun niki sampun netepi kang dumateng ngarsane Gusti niki sampun ujung-ujungan niki sampun netepi dumateng ngarsane yang Batara Guru niki badhe tayupan badhe deleweran mugi-mugi anak putune kawonten desa Pakel mriki paring ana seger waras slamet dhateng Mas Suci dipun saksani dinten 7 pekenan gangsal kuku tigang dasa sasi rolas windu wolu naga dina naga wuku naga taun sak lumahing bumi sak perpelangan salah kering jagat kang awe kuat dalaken sandang rejeki medal dereten nang lautan dipun aturi deleweran ngaturi kang ngerso desane kaki danyang nini danyang kaki banyu nini banyu kaki lurah ni lurah tindih ukir tunggul payung kang ngerso desane kang bedah krawang desa pakai mriki mbah pendopo te mbah pendowo pote mbah wono kang bedah krawang desa pakai mriki dipun aturi deleweran kang ngerso desane niki dipun sakseni sang yang Batara Wisnu sang yang Batara Guru niki mugi-mugi anak putune kang wonten desa Pakel mriki paring ana seger waras slamet gampang gangsar nyambut damelir jasa ndang pangane bagus tandur tuwe slamet awake sak dintene sak bingin niki dipun aturi deleweran nedhi gending Gunung Sari Ayak Samirah Gangga Mina mugi-mugi sedaya sampun dipenebur dinten niki wulan niki taun niki windu niki sedaya kula aturi sedaya sedayane pun sampun. Nalai
apa kutu memang mamam putra jelek ya mas ya kang mas kang mas sedimi kenggo minarto ni melengat cara kenal pomo terima nyemen terus.